Walah, ternyata aku jek pinter goyang. Aduh, pagbarutan. Ya Allah, Pak RT, kok iki Cek ngomong kok sampai Siti. dibonak. Oh, piu. Duwe bojo kok kesetting ngene. Bendino mong klimprak klimpruk, turu kari turu, bar turu mangan. Enak men ta uripmu pi. Bengi njolak njaluk, tapi kayane ora mesti. Hah, pusing aku. Iki wayahe aku tuku skincare, wayahe tuku baju apik-apik. Mosok aku nganggo daster iki terus. Aku yo isin karo kanca-kancaku. Pi, tangi lho Pi, kerja kono lho Pi. Iki wayahe aku tuku skincare Pi. Piye yo? Wedhus ning mburi omah yo wis tak doli kabeh. Mosok ndekne payu didol. Cilik ngene. Didol nang ndi yo? Sluku peta elo. Ya Allah, kok rusak kabeh lele ditinggal kulaan sedelok. Rusak sedelok. Sirama menyang selele ale payang mata. Centit lalabah awan mati orang obayan obah amateni Mbah Dono. Ya lah gak apa-apa. Yen urip golek duit. Alhamdulillah daganganku laris, daganganku full saiki isine akeh. Bar nyairno iki mau bar nyairno kok alhamdulillah kok terus tak nggo kulaan rezeki anak soleh iki engko terus do nglumpuk rene kabeh. Sesuk nggo kulaan meneh. Jian menyala tenan otak bisnisku iki. Wis rapi. Iki ra ono do ketok. Ayo lo warunge Mak Menteri wis buka lho nang dilarisi lho. Ora ana wong blas iki mang done ngendi? Janjane. Wow. Lagi jam piro ya, Mang? Aku tuh. Iya, lagi jam ya. Jam piro, Mang? Wah, telat kantor iso iki. Mami ra gugah blas. Ya apa iki? Harapan gak ono. Masak-masak orang. Kopi ra ono. Pengantor malah kopi-kopi ra ono. Stres iki son kantor. Iya, Mami. Wis jan ra genah tenan. Iki mang ning ndi, Mami mang. Sora gelem nyawi sarapan kopi, uyuran ae. Ning ndi, Mami mang. Wis ra genah uyuran ae. Mi. Mami.
Ana apa leh Pi kok bengok ae. Ana apa Pi? Ana apa neh leh Pi? Apa Pi? Iya Mi. Masak nyawisi sarapan oga, kopi oga. Sampai mangkat kantor iki. Iya Mi. Lek emene duit iku lho, mok 20.000 sedina kok kon tuku kopi, tuku mangan. Ngene iki yo wayahe skincareku, tuku meneh Pi. Ini ki stres dong ya Mi. Kon kantor ngopi, urung sarapan. Lah kowe kok ngomong stres, aku lho luwih stres. Ya pingin entek piye Mi kok. Duit wingi, Heeh. sing 300 wingi. Iya, entek. Tak nggo ning salon Pi, wis entek iki tak nggo tuku iki. Pasang kuku, lho kukuku cantik-cantik. Lah sing dik wedhus? Dik wedhus. Iya. Ya wis entek nggo tuku tas wingi karo baju. Oh lho. Ini baju entuk siji. Ya terus mau ora masak piye berase piye? Apa entek opo piye? Entek kabeh. Bukan tak jatah Mi 300 Mi. Gajianku tak ana mami kabeh. Loh, 300 iku lho Pi, nggo tuku wedakku tok iku kurang. Kok kon tuku beras, tuku gas, tuku kopi. Utangku ning gone mak mentrek kok lho wis akeh Pi. Wong lanang kok klimprak-klimpruk ning omah ben bengi njolak njaluk kelontok. Wah, kesel aku ngene iki Pi. Mandi ini kok aku enak jagong iku lho ya. Kok isa-isane iku lho borot. Kok isa-isane aku bocor iku lho. Lah Gus untuk sotek saya burung. Ini iki aku golek aku kok. Omah-omah 10 tahun kok ngene wae. Pi, Piye Mi piye? daripada ngene terus mending aku njaluk pegat. Aja ngono to Mi. Moh aku pokoknya njaluk pegat Pi. Aja Mi. Gosip terbaru. Lu Moh, Mi aku aja Mi. lagi ning gone wong tuaku Pi. Aku ora repot tanpa kaman. Pokoknya sesuk mami karo papi pegatan. Aja Mi aja Mi. Mi. Jangan gitu Mi. Papi gak bisa hidup kalau mami. Mi balik Mi. Mami. Ayo Lum, Ayo. aku softtek. Heeh. Ning gone mak mentrik wae. Iya, Aku pengen softtek sing bersayap. enak Jadi aku pengen iku. bocor ngono lho. Iya. Ya ta, Heeh. genah. Aduh. Panas ya, ini. Lum. Utang yo oleh. Utang oleh to. Oleh. Mak Menteri. Halo, gimana Wong? Ya sek. Alah kalau kutan toh. Lah pada tuku apa? Pe golek softtek Alah rek, sing bersayap ya, Mak. lah rek tuku sing bersayap le, aku tek kosong le. Mosok kosong. Nih ya mini. Engko tak golekno ligase aca. Wis suwe duran jagung ning warungku kok. Iya. Anu kok nih nyamini aku rong kulaan nek sing bersayap. Onone iku ya sing biasa. Wis go sing biasa lah kok ono bersayap bareng lho, biasane piye ngono lho. Ya wis, Mak. Sadurunge aku mbok doli softtek sing bersayap to, Mak. Iki ono berita paling hot, paling akurat, hot news menggemparkan desa. Ya to, Lu? Kandhani kok. Mas- Aku mbek kulum iki lho, krungu dhewe. Mesti kok senengane nggo gosip. Apa-apa. Tenang Siti ku lho, Mak. Lah kenapa sih, Ti? Jarene pe cerai ya. Heeh. Wis ditunggu ora? Aja dong gosip aku. Ora gosip, iki Le. tenanan lho. Grungokne dhewe ya, Lu. Heeh. Tak rungokne neh. Tenan apa ora iku mang piye-piye ceritane? Bojone iku Siti ape cerai, mbok ditunggu ora? Yo kene iki krungune mok. Aku njaluk pegat. Ngono ki ta. Aduh, iki perkara apa neh iki? Wah bakal gempar iki sak kampung ya. Ya iya no Iki mesti. solusine piye, Mak? Ya awake dhewe iki wong liya kok Lum, ya ora iso mene solusi. Ya ora wani wong urusan rumah tanggane wong kok. Yus kita lihat aja perkembangannya kok kaya apa. Pokoknya intine kue wong loro iki golek informasi sebanyak-banyaknya. Aja lali ngono informasine wis tepat dan akurat. Ya. Setara rene yo. Pasti, Iya, Mak. Mak. Pasti. Oke, Lu. Oke. Oke. Heeh. Piye do ngombe es teh ora iki? Ya iya to Aku ya. nganu lagi bar gawe teh mau. Bagi sugat-sugat Yo ya. ngelak ya. Yo. Tuku ah. Sugatan to, Ya Mak. tuku. Bakul gratis. kok. Panas-panas ya, Mbak Is. Tuku es enak katane. Apa iku lho, ono nyamini mbek ulum ning gone Mak Mentek sapa? Kayak lu bau gosip iki ayo. Ceritane do ngrasani. Ayo, yuk.
Loh, panas-panas, AC. Ya, suwun, Mak. Panas-panas nih lebih enak ya. Iki lho, ana turune belum gibah kok. Mak Mantre. Mak es, Mak. Kok panas Iya, ini Mak. kudu BS aku, Mak. Linggese. Wis ketelak kok. Dhewe Apa? dhisik sembarang sing seger-seger es apa sing paling Sing radius ta ya? sing paling best seller es apa. Iya. Nyamini kok mencium-cium gosip sing terhot iki ana gosip apa tolong jelasno. Ya kan mood koyo ana. Iya. Tumben kok ya wong loro iki awan-awan ning kene. Mesti gosipe hot iki. Mesti hot iki tolong jelasno. Hot iki paling hot banget gosip iki. Ya to, Lum. Andani kok pokoke gawe dibarke sak desa ngono lho. Ya to, Lum. Andani kok iso. Ulun ki kat mau bisa wae ora untuk ta, Lum. Aku gak mau banyak omong, takut berdosa. Senengane kok kepo wae iku lho. Ki lho dembese AC. Kepo. Penasaran kok, Mak. Ning gone warungmu kene kan mesti untuk bahan gibahan anyar, Mak. Sing heboh pemenang awan ngene iki ana nyamini mbek kulum, mesti iki bahan gibahan anyar ya, Mbak Is ya. Emot lah wong nek iki nggon gibah paling terenak ternikmat kok. Aku gara mencium bau-bau gibah iki koyo iki hidungku itu semerbak kemana-mana tercium mesti ning kene Mak Menteri. Wis do ngomong ae ku tak diombe jare mang ketelak. Ah iya Mak, Iya, Mak. Ora enak kok banyu. Iya lah, niku ya aja lali ku termilan kutoh lho. Ya kan? Oh, jajanku komplit wong aku lagi bar Oh, nyair Mak yo kok. enake yo ngene iki yo. Alah hawane panase ngene sumu kok yo ono wae kedadian yo. Kok ono ae iku lho. Dan musim panas banter ngene kok yo ame pegatan bareng keceplosan. Sopo Mas pegatan? Kok koyo hot banget iki gosipe iki. Keceplosan. Ayo, do cerita apa ora kowe? Kok rahasia-rahasiaan karo awake dhewe ya Mut ya. Ayo nyamini kulum. Gosipe apa iki? Do cerita. Apa Mak iki? Apa sing me pegatan? Kok iso iki lho. Kok rahasia-rahasianan. Kayak nomise ya. Aku gak lesu Mak. Iki wis ngombe ae Mak. Aku iki ora klitar-klitar desa ngene iki malah koyo ora aman iki. Wah, kayaknya ini dan kawan-kawan kayak masyarakat gibah itu. Gibah apa kayak? Tak rungok nih, aku tak penasaran. Apa kayak? Kuwi lho, Siti. Tan, ya to Lum. Aku mau ki krungu dhewe. Siti ki ngomong, aku njaluk pegat ngono. Apa? Si dari pegatan. Iya. Wongkok Petrot. Iki yo kesempatan aku mendapatkan Siti lah. Nek ngene iki carane aku tak ndang balik. Iki tak ndang manas-manasi jadrot karo Siti. Pokoke tak du. Aku njaluk pegat ngono. Loh, aku aja dipegat apa aku njaluk pegat? Aku njaluk pegat. Kayak judul lagu. Mending aku nyapu wae lah. Latarku kok seminggu ra tak saponi. Karo pargo ngono piye ya? Ben luwih semangat. Wah, ternyata aku jek pinter goyang. Lah iya. Salah Siti. Bayi lho kok iso pargo ngono. Beh,
malah parut kowe. Baik lah. Lik. Loh. Wah. Siapa sing tiba iku? Loh, Pak RT. Pak. Loh, paglarutan. Ya Allah, Pak RT, kowe iki Cek Siti. Bonang. Kapopo? Klopo iku malah Dek, apa ceblok kok. Klopo? Iya, Ning ndi ana klopo? apa tiba mau malah aku malah setiba. Ora apa-apa. Kapopo biasa. Tenan. Iya, sandalku mang ndi. Kok iki apa? Gak apa-apa. Alah biasa kan iki wis. Wong iki mau terayo. Ngingeti apa mau kok. Klopo iku mau lho. Iya. Ana klopo ning ndi? Alam po mak mantong nape tiba kok malah aku sing tiba dadine. Walah. Ku sarunge diunjukno sik. Iya ora apa. Unjukno. Iya toh. Unjukno sarunge, Pak. Ora apa-apa, ora apa-apa. Elah ya Sobri. Jangan nakal lho. Sobri. Pak RT iki kenapa to? Mbah iki Sobri aku. Lho, Pak, iku apa, Pak? Iki Sobri, alah bahaya iki. Ayo tenanan iki. Aduh, ya ampun. Ayo. Gak apa-apa. Jono Salah. nakal, Pak. Salah. Iki iki gak masalah. Aku iso dhewe. Ya wis ya. Iso tenan. Ya iso. Aku gak apa-apa. Wis gak usah. Aku iso dhewe. Sobri. Munggah napa ora, Pak? Gak usah. Iso munggah dhewe. Wis, ya ampun. Hati-hati, Pak RT. Iya. Sepedaku compol. Itu ini. Wis tak rewangi. Ini pindah-pindahan nih. Wedhus entek, sawah entek. Malah njaluk pegat nih. Kok malah mulai ngomong tuamu. Terus daripada gue balik ngomong tuamu. Gue benci aku balik ngomong pangeran nih. Tenang uripku. Aku tak bunuh ke diri aja nih. Wah, loro kabeh malah iki. Bisa mati apa iki. Iso apa ora iki malah loro kabeh dulu. Nah, piye lah iya. Sedina malah RT kan keliling dhewean iki jontret ning dia. Wong hancur kok penggawean burung ilang kayak aku gumun. Wis. Loh. Iku lha apa jontret? Apa maca apa kok dadi ulo? Kowe mah telusuran ning kono. Trot. Apa le? Jotrot. Trot. Pak RT. Lu aduh iki trot. Pak RT. Trot. Loh, walah. Piye iki mang apa iki trot? Apa maca apa? Apa maca apa? Kurang dhuwur. Loh, apa piye trot jane trot? Apa piye kuwi iki? Ngene, Pak. Bojoku Siti njaluk pegat. Loh. Waduh, wong tuane, Pak. Loh. Bojoku ono kabeh kurang. Njaluk pegat iki wong tuane lebih baik aku bunuh ke diri, Pak. Ngene iki carane, Pak. Sik. Gosik, Trot. Piye, Pak? Sing sabar atiem tapi nek kene iki katoke gak mati, Trot. Aku mah tau, Pak. Ketoke gak mati nek kene iki. Barang ndi, Pak? Kono lho dhuwur. Loh. Lara kono, Pak.